ngono ki. Oh, bener ya. Mama tiga dong. Anake paling. Pakai lagi fli. Habis kan? Jeratan kali. Oh. Jahe sing tandha, jahe kepruk. Nek sandeku nggone. Ah, gandeng karo niku lan iki. Iki tahu sisi modele tukang nyolong. Ya, godange loro kene asli nomor 12 karo nomor 11. Oh. Oh, begini. Heeh. Lah, iki jenenge Irawan. Iki bojone ayu, anake yo ayu cantik. Aku kan di bojo. Aku rasane rapi tekan ngoni kere. Apa rambut gua yang ada kepanasan begini jaluk. Ya. Saya apa nyambut gawe ketone gendeng ngantek jam 2 mulai duite dijaluk begini dilencok nega. Aku tuh guru dhewe karo tapi dah. Oh. Nyapa? Oh, pakai lah tahu tapi kok iso. Aku lali balikan jenenge tapi. Nomor kae. Tidak terbawa bolu. Oh, masalah. Nyapa? Oh, ada di blok aja. Oh, ini bisa kayak iki to. Wis bisa ditolek kae karo ya. Oh, lah ini bocah Bakung. Nomor punggung baru Agista. Lah itu mau orang kata sport. Oh, lagi kayak GTM channel belum kekenaan. Kan GTM channel kayak sandingan kayak nasional kayak kan nasional kan anu seringnya adalah aku mati lali. Anu seringnya sih. Makuklan loh sih. Saya mau kan sopo. Makuklan. Ya. Makuklan. Wildan. Jenenge Wildan. Iki janda. Heeh. Nah. Oh. Oh. Ya, iki jenenge nomor loro sing biru iki tunggasane iki jenenge Sindu. Lah kae aku seneng Mas Bian kasih Joko. Kan biyen langganan aku lek golek pemain tak telpone. Oh. Kae. Oh. Tapi tidak umum. Kok Aldo gimana tuh? Aldo kasih nutup masamu Aldo. Kok satu kemasan dari Aldo mampu mengakhiri pertandingan. Oh, keren wawan, modelnya kena tapi membahayakan. Wawan. Ya, ini Irawan. Poh. Ya, poh. Ini kita jadi tosan dan kayak tosre kanu, kayak tosre Tawang Sari. Poh, apik. Sip. Kayak tosre
Fani. Paso pati tadi. Kalau rekan sampai lho, Pak. Sekolah kira aku naik gas. Oh, sekolah balon 6. Udah. Balon 6 iki. Ah, oh iki Pauji. Oh, Mas Bocah Mulyosari, Kecamatan Pagriwojo, lurah jenenge Abil. Bocah kulit kula. Nah iki Agista. Ya iki sik ya. Oh, nama punggung loro Singgu Dharma Kusuma. Iya, pantas loh. Oh, wah juga ya, asun. Oh ya, ada kan? Iki ya. Oh, iki jenenge ndak kontrol. Soalnya garis besar haluan negara saiki ndak dinyanyi. Ndak ditema karo Rudy Dharma Kusuma. Oh, SMP 6 guru. Ya, kan Yahya. Nah. Si Pauji, semayanan loh. Saya bukain buka pakai apa? Saya buka pakai apa? Bosok. Yo, sing kelas-kelas main yo. Ya, jari ini sekarang jari sekolahnya. Panas ya, hati-hati. Panasnya tenanan. Kowe aja metu duit kan lho ya, metu ngono mbok syukur nek ngono kowe kan. Sapa sing kesel ngono ya? Lah ngono. Kok kira aku nggak tahu? Benar. Apa? Ya, antara ramah sih Pak. Ya ulah itu. Baru di mumet. Ya, bisa burung dia sampai ya. Kan saya terlalu kan tidak terus di itu kayak sadu terus. Iya. Ya, rasa kaki. Yo, kilometer aja sadu. Ya, sadu deh. Oh, lupa. Siapa kayak? Wah, dia aku sesuk di sekolah dia aku ngasih SMP MTS. Besok neng anu neng SMA Gondang. Ganjel toh. Gila. Siapa posisi 1 Bang Dadi Jiko? Kamu nanya. Riko, aku ditanding karo iki lagi. Nah, iki Riko iki. Anaknya Pandi. Nah, iki jenenge Riko Pandi. Pak Lurah Geningan iki jenenge nama itu Riko Pandi. Kembar karo Riki. Riko aku tak tahu iki Riko iki. Ya. Nah. Iki jenenge dibalekkan. Kok. Harap. Sabar deh. Meh lu ngeselong itu rawan.
Oh, Pedro yang kalau kandang. Ape kalau kata cerita kan belum toh. Sing bon-bonane jeli musuh junjung. Jeli iki kecamatannya Karangrejo. Ben, ora teko. Ya iki net iki baru mati tapi wis net. Aja mepet ae pada jalur kamu aja mepet ngono kok bisa. Engko Wah, ini kan buka KP, kawan menengahnya itu dari kedanggangan. Oh, ruh anak-anak itu kan dua gede. Ya, kayak cerita ke susu. Ibero ini konser berjajal. Masuk Wawan Bendungan Trenggale salinge anu kono Sidomulyo wah Mas Allah set Pak Durjo berarti kangenan kangenan Sidomulyo oh Ape ini rolikur temat set oh temat ini beda Ape ini jenis metu nanti moncrot selikur rolikur ini sering ngarep jangkui berarti kode ini kok ini dong ini oh Agista namun punggung papan ini sering adalah nantang ini omae anu gempolan kecamatan Pakel Tulungan Guru Arifson ya le. oh Tulungan Guru wis arep guru oh lagi gitu ana Marianto anu arep tapi aku dia ngambil main hah aku naik gemi wis mati kok wis mati Macam turun. aku kalau jadi officer ya kayak rugi kan pemain itu saya bayar poin kok saya taruh tak lagi pakai blok boleh bayar pas itu baru enak ya aku kan juga ngomong anu sama dengan tuh gitu boleh pas nih mas nggak masuk kan jangan dibatam di pertandingan gitu orang sama itu masih menggini kalau menggini di TM channel kan nah ini dan itu dan bro wih tadi ini ganti ini Ice turun mana tau ini buri saya main buri dah wah tuh ya Agista terus pas nadanya sih ngebrang enggak aku sayang ibu saya ngebrang dulu ya coba kita
sing unggul tak naik sik. Ben tak naik sing unggul. Lah tenan to. Lah, lha dicorak balik iki. Poin. Loro, po. Anjene kaya prosakane lu ape kaya rame kaya. Lah, po. Po. Kan ya kowe arek ati guyu aku ora pengen guyu ning lapangan, Bang. Pakai lagi fli. Dia gini mari sampai kalau sekolah meneng SMA Gudang. Kono iki. Po. Halo. Apa? Nopo yo ngatur sing ngono. Aku salah semaput kanu salah semaput aku kan kayak napas buatan kayak ngomong di kayak gini. Apa masih ngene udah buatan kan. Siwet kowe nolek. Oh, aku Dendi berarti ke klub buat di kantor aku. Dendi, aku kayak bulatan gitu. Nanti kan mereka gede ini. Jadi kayak Gar ini bapaknya jenenge Riyadi ya. Satpame Universitas Bhinneka. Dan dia sedikit lagi Bhinneka. Hanya pakai aku puas tangkepku. Ya kono gaya anu masker. Apa nih Mas? Ayo Mas. Mari Mas. Pas ini sing penak iki bisa mege kesel mang apa aku yo. Are sing penak anu ya unggul dalah. Ini carane iki masuk. Ngono pokoke aja mepet-mepet aja ngesak ning iki lho. Nggih. Agista. Jeratan kali. Kuburan dah. Kok. Kalau kuburan dibalek nih kalau manjit-manjit. Yang mana ini belakangnya? Oke. Dendi. Dendi kan dulu jenenge Ari. Jangan aku bingung juga saya. Gitu mau mangan karo linggo. Prabadi muga-muga bare aja metu. Iki gak sanji kok. Ape. Jangan pengen lo gambar mulai main mekeng kok nanti kok. Anu GTM channel ngono ya nek. Angkasa Sport ngono ya nek. Engko lek mau cuma selek ape. Kok yakin. Jeneng dalem baru rasawan regale. Rawuhipun matur nuwun kakek banget. Lek perkara tenggene Bandung kersane bubar. Apik. Masa lho terus dianamu kok pinter. Iki gocengnya aku lho. Kowe kangen kok ate tak goceng karo asu. Pak beda hotelnya. Ayo sekali padha. Ya. Ya kok mesane ya ora gak iblas. Ya yo lek. Ono ya lek kita nyantol yo bet, tapi kan tok keri. Rolas wolu, Irawan. Kok Irawan? Anu, Wawan. Ngerti gak kita ya? Apa? Lah ya kok piye jare? Oh. Iki pulang. Mungkin sekali lek ora blok yo. Sekali geraki kudu ndiko.
Lek poli, saya kasih gerak main gerak tok, dan itu saya dimpor amblas, jadi gerak dhisik. Nah, ini jenenge po awis tok. Kayak jagung suke, jagung susu keju. Jagung susu keju sing dodol kakanane Gio. Bapake Teri. Omahe sandinge mae gareng. Oh. Madep. Kan mlebu kidul ngono ae mae. Ya, madep alor. Sandinge mae Gio mae madep kidul Gio. Dalam jenenge tangke. Halo. Loh, masa? Ya, ini ada poh itu. Poh. Ini kalau jangan dulu di kono pribumi teman. Nanti kono. Anake paling. Poh, anake ngono jenenge anu, Riko. Matamu. Ada tuh uangnya kan udah ngejerokin cangkeme bolone. Tapi mau saya dengan bulat Rudi. Terus tenang, aku udah bingung aku kan. Tapi kok kene bingung aja ngetan. Nah, tolong banter pakwanmu metu bene lho ngono ki. Oh, bener Dagropo, mengenai Mbak Lurah Kedung Cangkring. Mbak Yati ini adalah purnawirawane tentara. Pernah Mbak Yati ini bojone bedan, terus pansingan tentara, terus saya dadi lurah. Poh, baru gue mari ngono pelatih Kedung Cangkring. Jadi rumah ndak tepat? Gene oh sandel. Sandi ini jenenge sandul ta. Nah, jadi bojone beda, oleh pansingan tentara, sik dadi lurah dari piye iki. Mari pelatih tim putra Kedung Cangkring, batu Bang Kumis. Main polisi berarti di Jinate Suroso. Kita lek masuk omongnya metu. So, matamu sing ngomong jawab. Iki lho, dibundri kene iki sakene lho. Berarti mati wong iki gitu iki. Lah nek pasti kok propane aja, Pak. Nek mlebu ae. Langsung mlebu ke kasih iki dulu ngono lha kok mlebu omongnya metu kok Suroso matamu iki lho ndak ngono. Saiki mati Suroso. Aku sekelingan. Pira seniku gambare seno. Loh. Dalem. Lek Banyuwangi seno. Lek ning gone Surabaya balon. Lek ning Tulungagung akeh. Ondolan, bangka, lonte, telu yo. Loh, iki sik. Lah, metu metu kae nek ae. Oh, nek gosong merem ya. Jadi nek gosong merem mau ngene ya. Aku kok boleh ngipi ben metu dhewe. Lali kok kalau piye ku jajal kali kok lho Kak. Metu ta. Oh, aku rong dina anu mriku kena temu jan pegel. Gila ya, kan dikune angel ae. Kita kapan dikumpul praisin aku. Oh, lah. Karena tak goyang kontanan iki kaya wong duwe lho. Ora dusukne kan mati. Kayak aku masak wedi panas. Dur pare iki. Dur. Bisa jadi poli itu kuat. Garam. Apa? Pipis loh. Pipis. Lewong itu kan dodo. Lewong lanang udah ngadeg. Lah aku jengking aku sing marah iki anu iki sisane sisa. Subasine wis mulih wae. Ya.
game lagi. Yuk. Kemudian sedikit saiki Universitas Bhinneka. Poh, 24 ya. Ya aku baik iku 19 anu rae kene. 20. Heeh, ben tak ngene 20 kene. Katinggal. Ya ngono jadi itu masa ya ben presentasi ya kan. Jadi barang lagi. Jadi suara aku yang APL luwes ngono. Aku lali karo suaraku. Lho, itu iki aku. Nanti diedit kok. Lali apa pikun? Lho diedit le, telu kira-kira angel, Mbak. Nah, terus. Telu angel iki, Cok. Oh, nyatu anu lek iki kan mantek. Tapi kayak berarti di Rosini mending ini berarti petang juta kan kan yang lawas di setempel oh benar dulu benar kerakit hati-hati tukang nyolong berdoa nah lagi sini sama kuenya kutel kok nggak dikutel itu jangan tidak akan dikutel lah kutel mantelnya dikutel itu ya itu Poh, bakal nabi kok bongkok. Lah masuk. Masuk le enggar. Jenenge beneran yo. Bener, aku kan tua pinter aku. Asal tok. Enggar Adianata. Riyadi. Bener iki kan. Aku yang tangan keluar ini enggak lu marahin. Pojokan kalau le. Oh, kono. Oh. Lebet iki pembantu iki sama pemain. Lebet iki pembantu wasit. Lek lebet terus berarti yang mengikuti, tapi lek wasit terus jelas berarti ya wasit sing menentukan. Ngono carane. Aneh itu dari lebet lek pas mau ngatur maklum ngono. Oh. Ya tidak kena kono. Salah. Poh, iki jenenge poh. Beda kowe nek kurang pemain dikok ilawan. Heeh. Pirang dino kuwi? Lho, iki tetap diri-diri. Ya apa sih? Lah wong anake ora perlu tondo 1 juta sing ning ujungan. Ayo pirang dino? Lah nek dosen aku kowe tak tolak aku ora aku. Jangan le. Aku kecakot. Ukur. Sekolah ulangan. Adri, percaya. Ayo sih kon mulai. Wasite ngato kan mulai. Apa nih balik sih? Wasite ngato. Iki kan gue tahu kok namanya dia jalan nih. Ini mandi apa kalau enak apa ini? Kalau cuma jangan enak nih. Jangan deh. Ngapa deh? Kelvin ki anda omae iki ponakane aku ya.
Piye? Mik. Nyapa? Nyapa kok bunga? Sebanco. Apa mana tuh kayak kobor? Iya, izin ya. Pinter ya. Ini pinter ini ngapus muni pinter ya. Ini kan gina tipu-tipu. Ya. Apalah takilun, utaknya digawe. Maksudnya ini angin. Apalah takilun. Mana itu akalnya kon gunanya. Ngerti? Nggak. Izin yang dibawa ya. Ya, kayak ini kok anak pintu ini kok langsung pintu gerai mantap. Kita mau langsung mat. Oh, jadi apa? Berpanggilan makmu banjir. Nah, ya. Ya, nyantar mas, saya jangan mau dong. Ini kan gue bilang majid. Enggak. Terus tak kena kawan. Aku bingung. Nanti lo untuk cakap lo. Ya ada langsung aja dia masalah sudah. Ini Rudia. Jangan pak ya. Apa? Ora iki ora. Mana ingat dong, ini kan anak-anak ini kan ada posisi satu, kan yang dapat aja kayak pase. Ya, gue yang musuh rapok nih loh. Yo, jumur, putih. Ya, kita telur nih, ini telur belum itu, bikin banyak kita dulu. Ya, kalian kalau cok, itu anak cok pakai cok. Nah, jumur. Ya, ada kau kita digendong. Normal enak loh. Itu benar. Beda enek, jahe enek, kuah enek, tahu enek, gedang enek. Terus kuwi apa jenenge? Ngene. Apa to jenenge? Ikan. Nah, ya. Apa? Ikannya apa loh? Jam 5 sore maghrib. Itu tuh bikang lo lek. Ya. Angel bayar bikang nilai kali pinter yo kamu ya asu. Lek bare rapas ro kuwaku ceter kan. Enggak wong pinter pas. Nambosane campuran pati ukur-ukur repo. Bisa kaya mendut. Kayak pena. Tenan, Bagosari apa guys? 2 kilo no terdikai gara-gara trong repo. Ini sampai mak cenul. Takon baru sawan anu kayak 45. Baru sawan 45 Kabupaten Trenggalek. Kayak seringe metu Kelvin. Apik. Lek tinggal kayak gini pange pena. Apa? Coba lah. Eka dan kawan-kawan lurai orang tuane. Oh, ini mau kaji. Mau kaji. Musuhe Wonorejo pasar desain interior. Masa paman ayulah ya kok rong pasul. Kok do ngantuk. Karo ibu. Kayak biyen main zaman sekolah kowe mau dilapik. Saiki kowe kok entek ya ini. Nyapa tak kok. Oh, tapi ya. Benar mana itu? Du, mana deh? Jangan apa ini? Mana mau? Ya.
Waduh piye nek kok pancen kan cuma sirapan iki. Kowe sama lho, prik kowe kedul-kedul. Sirapan prik. Lah. Lu agak mati mau datang ke berani kita. Dewe, Gis. Kilo saya punya. Ketiga. Saya kok tidak rugi menang ini kok dari mindset. Pari. Pas semese. Ira kan iso kan zaman SMP biyen. Mergo lek poli. Golek bojo yo nang ya mergo pinter. Kok sujine wis takut tek rendatek moncrot iki. Dan sandiku kok. Barene sandiku. Ini bocah aja dan mulai lho ya, sesuk sekolah ya. Lek kita. Gak mulai. Engko aku ngerani bar. Lek makmu. Makmu dongko. Bar iki kita. Lah kuwi iso lho. Iki tekan loro ta. Iki sandur liyane ora tak dikai. Iki sandur benar kaki nanda po. Ayo. Iki sandur ku jalur itu. Enggak pakai sandur. Iki. Ya, iki mundur. Golek telur iki. Golek telur iki. Ngapa sok kowe ngapa sing jiko iki? Lah telure main. Lah iki, lah ngono nek. Nek, kemana semua dari tadi balik mati. Lah ngono ada dikentak. Betul kan? Ya, Eki mundur golek jepate. Lah, awas nih. Lah, ini jepot. Ya, saya udah begini salah, apa terjadi-jadi. Abi, pakai masuk tau uang ya soalnya. Nah, glengon. Nah, ini, ya glengon. Ya, apa? Kelet. Ada apa tuh guys? Aneh gue. Pilih. Unggul. Nah, pinter. Ini kena diteluk, kena dipapat, kena didorong. Balnya dulu ini kena disembarang. Mundur dada. Malah rendeng. Kudu bek lompane lapan iki. Boleh, kebuang. Ora. Nah. Nah, kesek metu. Kena tak omong iki aja kok keki. Kene itu tunggal. Sing koyo iki Sandu, Egi karo Tatan ngono. Lah iki poin lah. Poin tok. Jadi poin ben iki koyo iki sumpah wae kosong lho Jan. Kalau sampai itu papat ayo. Dari ngumpul dhuwur ben iso paril. Dhuwur Pak. Ya, dhuwur para lan nangkel. Kok iki jare makan nek, kowe bare wong mburi. Nyandal untune. Ya, kayak kagok masuk. Ya, wong mburi sare. Wes saiki genteng mosok 8. Iki 3 meteran jaluk iki jaluk. Iwan. Ki jaluk ki mitaki. Kita. Ngomongnya Egi cowok Sandu. Ora, tole. Boleh pinternya lah di penjara jawab pinter jangan pitung sasi. Polisi kucuk nih. Masuk aku wapung. Kayak pematek penjara. Anu kesulitan kurang karo tahu.
Heeh, kayak anu nek sing pinggir kan. Ngene iki khusus saya dhisik. Iku sing narik iki nantang. Ril paril nantang kon narik. Paril nantang kon narik. Iki dhuwur po. Nah, iki poin. Kuwi sing menang. 10. Ngono carane iki ndelok poine. Heeh. Nah, iki juga ya asine. Kurang dhuwur po. Kurang dhuwur lho ngono ki bal ngono ki. Kalau ini kurang dulu, jadi kurang ngel. Ini tuh api. Tapi kalau jangan pelanyar berkowe. Nah, dulu deh piye. Ya, dan balik ini salahnya. Nah, oh, api. Nah, lagi. Nyada, ini kan kayak dulu jangan naik dojo toh. Ngono cah, wong pas ngumpul ora berak gelem to. Kapan iki ndak ngomongnya aku irawan genah iki kok. Ya kata saya kata aku badhe irawan iki kok sing poin. Ya saya lho ndak jalan sokol. Ya, kalau aku minta ya tuh aku ndak marahi irawan ya tuh tahu satu cak bisa Kedung Banten kecamatan Bakung. Bakung wis kono kono kan PKK ne rumah. Lho iki tenan iki sejarah ada. Meneh-meneh wae ero dhewe ta gara-gara Gusdur kae. Gusdur kuwi baru ra sing ngomong Gusdur baru kanu sawan. Bawa sawane bagus bening. Durpar, kowe iki dhuwur rondo ben iso anumu. Alah. Rila mono buka-buka ini pasti dhuwur Mas ngono. Rawan tenan bar iki kok padha iki kok. Iki padha iki kok. Lah iki. Mati. Ya, padha tenan to. Wong aku masa buline dirabi. Anake Mbak Aline dirabi piye kok ndak kocrok? Gendeng itu masa anaknya gak ada dirabi. Tetapi ngene yo jingklek diganjel dia. Boy iki lagi. Tembak deh, kalau dekat saja kakak. Tadi kalau pokoknya lagi kamar itu di kamar yang dulu. Pang. PKID kabeh kuning nyekel mik. Oh. Aku betul. Halo. Nyatu sing wong semono kanan dene sing iso. 18 Dalam. Oh. Iwan. Nanti kalau ada ditanya. Kok? Kan maca nomor rumah nongko dan ora ndak lho. Oleh pedet. Ora pedet wedhus. Oleh keciprik. Wedhus. Oleh keciprik. Gajah disebut. Kok kakek lima bagi kakek apa itu semua jadi ya tidak Turun. mantap oh kasih kalau kasih kali pak 16-20 negara pokoknya ngarep loh jangan sama lagi itu Iki lho sambung. Ngatu sama si Windu ya kalau Windu ini 8 tahun
Jenenge sitok-sitok enek. Windu ki 8 tahun. Aku sang tahun. Ae sewindu. Yo. Yo, ayo. Cakep. Oh. Gelem paman aku dadi pendekar pacar. Anu. Ya, engko nek wayane gene bleka-blekane aku cepok. Betuwi banget ra kena pacar. Sekore 17 Kabar apa? 17 iki gambare anu duren, 12 iki gambare TTIY. Ora aku cara mandel kok payu ya. Ayo. Itu second. Pirang? Itu second. Itu saya kan ngobrol ya bilang. Kan itu saya kan ngobrol kan oke. Milih itu dah. Ya kalau itu saya kan ngobrol bilang. Tulas. Pokoknya kan bisa. Alah, lek padahal sama ibu bener bareng. Bareng mulai. Oh, kalau diraware mulai. Selamat jalan penonton. Selamat sampai di rumah Anda masing-masing. Dan semoga jumpa lagi besok malam. Saya Gita Maulana undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.